Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Dumateng ngarsanipun sesepuh pinesepuh ingkang kawula hormati, dumateng ngarsanipun Bapak Ibu lan sedaya jamaah adik-adik ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo lan rumiyin kula sedaya tansah aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing kesempatan dalu menika tasih maringi mapinten-pinten kenikmatan dumateng kula sedaya saengga saged nindakaken salat Isya lan alhamdulillah kanthi berjamaah. Mugi-mugi kanthi raos syukur kula sedaya Allah tansah nambahi nikmat dumateng kula sedaya. Boten wispan mugi sholawat lan salam mugi katutupna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat, tabi'in ummatiripun, dumateng kula sedaya ingkang samangke wonten ing yaumul qiyamah tansah mawantu-wantu syafaatipun. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah boten kraos sampun 14 hari nggih anggenipun nindakaken poso. Menika menawi sebuah permainan game niku pun babak semifinal. Nek awal-awal niku babak penyisian, dados pesertanipun full kathah. Nah, niki babak semifinal niku ingkang do lulus babak penyisian. Nah, mangke sik terakhir niku babak final. Sepertiga yang terakhir niku babak final menika kantun tiang-tiang ingkang estu anggenipun nindakaken pangibadahan wonten ing wulan Ramadan menika. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, matur ingkang kaping kalih niki nggih. Alhamdulillah kula sedaya tasih dipun paringi kesehatan. Monggo kita ginakaken kanthi sak sae-saenipun kagem pangibadahan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit sehat menika larang regine, mboten kenging dipun kerta aji arta bondo. Ling kelingan nek sehat niku larang niku nek pas sakit nggih. Nek mboten sakit niku ya mboten raos. Ananging menawi pas ndiralaipun sakit, wah ternyata sehat niku larang regane. Sakit untu mawon nggih, panganan enak pun boten pengin maem. Nggih to Bapak Ibu sedaya? Nggih, pramila monggo kita ginakaken sae-saenipun nikmat kesehatan menika kagem pangibadahan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, wonten ing mriki kula badhe ngaturaken setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken saking Abu Hurairah. Mbok bilih nggih sampun sami ngertos sami apal, ananging menika mboten wonten awonipun kula aturaken supados dados panggugah semangat kagem nindakaken zikir utawi emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang isinipun hadis nggih menika kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim, muttafaqun alaih. Dados hadis menika nyebataken kalimatani, dua kalimat nggih. Kanjeng Nabi ngendika ada dua kalimat, wonten kalih kalimat, kalimatani khafifatani ala lisan, ringan di lisan utawi gampang diucapki, ringan di lisan. Thaqilatani fil mizan, berat di timbangan. Dados mangke wonten pahalanipun menika ditimbang niku abot banget wonten ing akhirat samangke. Habibatani ila rahman, kalih kalimat wau dipun tresnani
ingkang Maha Pengasih, habibatani ila rahman, yang dua kalimat tadi dicintai oleh yang Maha Pengasih. Kalimat niku napa? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Nggih sampun sakjane niki pun saben dinten kita ucapaken nggih. Ananging mboten patiya ngerti niki maknane pripun. Terus fadilahe napa? Nah niki ajeng kula aturaken. Fadilahipun utawi keutamaan pun kalimat subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Maha suci Gusti Allah kanthi sedaya pujianipun, Maha suci Gusti Allah ingkang Maha Agung. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Dua kalimat niki wau niku ringan diucapkan, ringan di lisan. Saben-saben sederek muslim pasti ngucapaken, soalnya gampang dieling-eling, gampang diucapake. Nggih napa nggih Bapak Ibu sedaya? Nggih ya. Niki manfaatipun ageng sanget. Dados kalih kalimat wau sakilatani fil mizan, menjadi pemberat di timbangan wonten ing akhirat mangke. Dados wonten ing akhirat menika wonten setunggalipun tempat ingkang naminipun Al-A'raf, Ashabul A'raf niku tiang-tiang wonten ing posisi dereng mlebet teng surga, nggih mboten dilebeti teng neraka. Niku wonten posisi teng Al-A'raf, tempat ingkang tinggi. Menawi mirsani tiang-tiang ingkang mlebu surga, piyambakipun kepingin banget ananging napa kok mboten saged mlebet? Awit antawisipun kebaikan kalih amal keburukan menika imbang. Nek timbangan niku rata sami gitu, imbang kiwa tengen berat keburukan kalih kebaikan niku sami beratnya, sama beratnya. Napa wonten ngene niku? Ah niku teng Al-Qur'an wonten ing surat Al-A'raf disebataken penghuni-penghuni Al-A'raf, Ashabul A'raf niku amal kebaikan lan amal keburukannya itu sama. Nah, monggo wonten ing momen Ramadan menika, kula panjenengan niku pun dikasih pun paringi wejangan kalih Kanjeng Nabi wau, fakilatani fil mizan. Kalimat kalih wau niku dados pemberat timbangan. Nah, monggo kita ucapaken, kita lafataken saben dintenipun fakilatani fil mizan dados pemberat samangke wonten ing yaumul hisab, penimbangan. Dados menawi sama beratnya niku mangke wonten ing niku ditempatke teng Al-A'raf niku teng surga nggih mboten saged mlebet awit amal keburukane, teng neraka mboten saged dilebetke awit amal kebaikane. Niku nggih tiyang muslim ananging banyak maksiatnya. Kirang anggenipun zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula ngajak dumateng diri pribadi khususipun lan dumateng jamaah sedaya umumipun, monggo momen-momen wonten ing wulan Ramadan niku kan pahalanipun dipun tikel-matikelaken, dipun berlipat gandaaken. Niku asring-asring maos subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Lajeng ugi habibatani illa rahman, kalih kalimat wau ingkang asring ngucapaken menika dipun cintai dening Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Pengasih, ingkang Maha Penyayang. Menawi kula basa menika dicintai Allah meniku napa pinyuwun kula basa menika insyaallah dipun kabulaken. Nggih misalipun gampanganipun nek antarane sik dados guru, murid niku wonten sik murid disenengi guru kalih mboten awit disenengi niku tertib, rajin kalih sik mboten niku rak nek nyuwun napa-napa sik murid mboten rajin nggih paling kosike, tapi nek sik rajin ya langsung diparingi ngoten nggih to. Lah niki gambaranipun ngoten niku. Tiyang ingkang sregep maos zikir subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim kala wau niku dipun cintai dening Allah Subhanahu wa taala.
Bapak Ibu, hadis menika sahih tapun ngalai insyaallah alhamdulillah niki sampun wonten gambaran nindakaken amal niku kedah wonten ilmunipun. Dados niki kok sering-sering ngucapke kalimat kalih wau napa? Ah niki alasane niki wau. Dipun pemberat timbangan wonten yang yaumul hisab kalian dipun cintai Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pilih mekaten kultum wonten ing dalem menika ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi dados pangertosan kula panjenengan lan kathah lepat anggen kula matur estu nyuwun ngapunten. Kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.